Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Yusuf ayat 44. Qalu al-ghasu ahlami wa ma nahnu bita'wilil ahlami bi'alimin. Wa qala alladzi naja minhuma wattakara ba'da ummah. Wa qala alladzi naja minhuma wattakara ba'da ummah. Ana unabbi'ukum bita'wilihi fa arsilun. Yusuf ayyuhas siddiqu aftina fi sab'i baqaratin siman. Yusuf ayyuhas siddiqu aftina fi sab'i baqaratin siman. Ya'kuluhunna sab'un ijaf. Wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. La'alli arji'u ilan nasi la'allahum ya'lamun.
Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Qalu ucap sapa wong adghasu ahlamin campurane impen wa manahnu lan ora ana utawi ingsun iku bitakwili kelawan nakwili nafsiri ahlamin impen bi alimin kelawan alim weruh. Ayat sadurunge nerangno nalikane iku raja ngipi prasane iku ana sapi lemu-lemu 7 terus dipangan sapi sing kuru-kuru ya 7. Lah ya sapi 7 mangan sapi 7 sik gorong wareg. Terus ana maneh 7 uli. Dadi rupa tanduran pari utawa gandum iku ana uline. Ngerti uli ya? Tangkai sing ijo terus sing liya kok garing. Aku bolak-balik kok ngipi ngono. Apa artine iki? Gak mungkin iki impen biasa, pasti ada keterangane. In kuntum lirru'ya takburun, lek sampean iku maring impen iku wong kang ahli nafsirno. Lah para punggawa dikelompokno dijak nerangno apa isine impen mau jawabane adghasu ahlam wae niku campurane impen niku sampean mau angen-angen terus mlebu impen. Alasane padahal anjene gak iso nafsirno ngono sampeyan gak duwe apa gak iso nggarap apa-apa ngono alasan apa gak pekerjaano niku tasih anu ya lha iki kok ditandangi nggih niku tasih nang jedhik tasih ngombe lek sing biasa kerja sik ngerokok dhilik. Jadi berbagai macam alasan. Wa mananu bitawil akhlami bi alimin. Nek nafsirna impen model ngoten niku mboten saged. Gak iso. Wa qala lan ngucap sapa? Alladzi wong naja kang selamat. Kang selamat. Jadi di antarane pira pas Nabi Yusuf mlebu penjara ana wong loro sing takon impen. Aku kok ngipi prasaku meres kurma meres khamer. Sing sitok ngipi prasane apa? Nyugi roti terus ana manuk sing mangan roti. Lah sing selamat apa? Sing ngipi prasane apa? Meres khamer. Lah pas wong pertemuan sing peladen khamer krungu terus ngomong wa qala ngucap sapa alladzi wong naja kang selamat minhuma saking karone kanca penjarane Nabi Yusuf wadda karolan
setelah beberapa tahun terus eling nek duwe kanca sing iso nafsirna impen ba'da umatin sause umat. Setelah beberapa tahun ana sing nerangno iku 7 tahun, ana sing nerangno iku 14 tahun. Ana maneh sing nerangno iku sampai 10 tahun. Jadi koncone wis metu teko penjara, Nabi Yusuf di jare penjara tertinggal sampai 7 tahun. Ana sing nerangno 14, ana sing nerangno sampai 10 tahun. Pira sing bener? Ya apa jawaban ini paling bener? Wa alam. Ero sampean boten. Jawaban sing paling bener apa? Wallahu a'lam. Allah wa rasulu a'lam. Ana unabiukum. Ana utai ingsun iku unabiukum. Asa katai nabaa, apa nabah? Cerita unabiukum. Nyeritakake sapa ingsun kum ing sira kabeh bitakwili kelawan takwili impen farsiluni ngutusa sira kabeh ing ingsun. Dalam pertemuan iku para punggawa perdana menteri, menteri dalam negeri, menteri luar negeri, menteri pertahanan, menteri pertanian, menteri apa maneh pariwisata dijak rundingan nafsirna impen. Lah sing biasa ngladeni ngombe krungu. Nek jenengan mboten saged nakwilaken kula bakal nyritakake dhumateng panjenengan napa artine impen niku. Pokoke jenengan ngutus kula. Farsiluni. Mugi sampean ngutus ing kula. Yusuf ayu asidik wong kang sidik apa sidik temen. Akhirnya sing apa mang peladen mang mau marahin Nabi Yusuf wong sing temen. Aftina mugi paring fatwa sira ing kita. Paring fatwa, ngerti fatwa? Nasihat penjelasan ing kita fi sab'i bakaratin ing dalam sapi pitu simanin kang lembu ya kuluhunna mangan sapa sapi mangan asal katai akala ya kuluhunna mangan sapa sapi pitu sabaon ijabin sapi pitu kang kuru wa sab'i sumbulatin lan pitung uli 7 tangkai khudrin kang ijo wa ukhra lan kang liya ya bisatin garing kok ana maneh 7 uli sing garing. La ali mena-mena ingsun iku arji'u bali sapa ingsun ilan nasi maring manungsa la'allahum ya'lamun la'allahum supaya wong akeh ya'lamuna asal katai alama weruh ya'lamuna ngaweruhi sapa wong akeh. Akhire peladen sing biasa ngladeni ngombe mang nekani Nabi Yusuf mergo mbiyen dadi kanca-kanca ndek penjara mbiyen. Lho ya apa kabare, Cak?
Sepurane ya aku lowali nek aku ndek kanca ndek kene. Akhirnya ya kangen-kangenan sih, wis pirang tahun gak ketemu. Ngono iku ya nek ketemu gak tamu kanca suwene pirang tahun iku mang. Sampeyan ya ngono. Sampeyan gak ketemu kanca SD misalnya pirang tahun. Apa tiap tahun reuni? Ya kayak riya pingenane iku. Lulus SD sampai saiki pirang tahun? Lulus SD ku tahun 82 be. 82 saiki tahun piro? 36 ditambah 18 piro? 34 tahun. Kayak ketemu maneh. Ya apa kabare saiki wis apa dan seterusnya. Lah iki ya ngono. Mungkin ya salaman terus apa? Berpelukan. Ya apa kabare piye? Anu cerita sembarang kalir. Ya, dengar sih ana apa iki? Iki lho ana kasus. Rajane awake dhewe iku ngipi. Prasane iku ana sapi pitu lemu-lemu dipangan sapi guru sing kuru-kuru. Terus ana maneh pitung uli sing lemu-lemu, ana maneh pitung uli sing garing. Ya apa maknane iki? Artine piye? Jadi plane kaya apa jenengku? Kepala negara ya perlu duwe apa penasehat. Jadi sadurunge memberikan keputusan iku berbagai macam alternatif. Kengko nek tak gawe keputusan ngene engko efeke mrene lah ngene iku mulane ana istilahnya apa DPA. Apa DPA? Undang-undang lho ana sih. DPA Innalillahi. Gak tau maca buku kitab Undang-Undang Dasar 45 ta rek? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngene iku ngaku cinta Indonesia. Undang-undange dhewe lho gak ero. Ro DPA apa gak? Dewan Pertimbangan Agung. Lah kadang presiden njaluk pertimbangan. Iki ya apa iki ana kasus ngene. Dewan Pertimbangan memberikan masukan. Kadang-kadang diminta oleh presiden, kadang-kadang DPA dhewe sing mengajukan saran. Mane perlu ana Dewan Pertimbangan Agung. Nah, setiap keputusan ya dipertimbangkan efek positif negatif dan resiko. Masalahnya ya gak cukup sak keluarga, efeknya sak negara. Misalnya kate ngundakno bahan bakar BBM. Mudah apa durung? Dereng. Ora mundak efeke gak karo-karoan. Karo BBM mundak iki ya. Akhirnya rego beras melok mundak, minyak goreng melok mundak. Sing penghasilane kurang ya sambat. Ngene iku ya, donti mau. Jadi ternyata para punggawa penggede gak bisa memberikan penjelasan. Malah apa? Peladen sing biasa ngladeni ngombe iku memberikan solusi. Oke takokan nang Nabi Yusuf konsultasi karo kancane ning gone penjara mbiyen. Lane kanca iku ya perlu bisa jadi apa memberikan solusi.
Kadang-kadang awake dhewe iku sedang down, mbok masalah apa? Kanca iku iso memberikan apa? Semangat. Sehingga bisa memberikan jalan keluar. Lah iki ya ngono, mulai dadi kanca ya kanca sing apik. Sing memberikan solusi ora kok malah njlomprongno. Termasuk apa Nabi Yusuf kekancan karo sapa mang? Peladen istana, lah ya perlu duwe orang dalam. Ordal orang dalam, lah iku iso ngangkat ngono lho. Termasuk Nabi Yusuf walaupun asal iku dikriminalisasi. Asalnya kan gak salah Sri Yusuf tapi dikriminalisasi. Akhirnya iso diabolisi apa di remisi apa mana di apa jenis diperbaiki iku. Apa istilahnya? Nek remisi kan pengurangan hukuman. Apa dengarane? Abolisi termasuk itu. Jadi perlu ada orang dalam, walaupun senajan itu memang hanya sebagai peladen. Saya di sini ada pertanyaan. Jadi ini ya, tadi rojo kadang-kadang mendapatkan isyarat tentang keadaane negara ini, termasuk ya Fir'aun dewi ya pernah mendapat isyarat tentang akan kelahirannya seorang rasul, termasuk iki nasib negara itu sudah dikabarkan melalui mimpi. Dan ngipine seorang raja gak padha karo ngipine awake dhewe. Sekian ngaji kita, semoga Allah memberikan kefahaman pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.